Allah bales penghormatane Kanjeng Nabi marang Gusti Allah. Allah bales dongak marang Kanjeng Nabi. Assalamu alaika arika wonge ana blibo ana apalaka arika arihu wonge laka tapi arika wonge an tunggale kamu berarti wonge ana napa mboten mot wonten niki sing akhire dadi dalil kang wong NU bahwa Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruhan wa jasadan ya ruhe ya jasade ora cuman jasade sandale melu padahal numpak buruk kendaraan tercepat di dunia di seluruh alam buruk. Lamun saiki kendaraan supersonik Jepang paling balap 900 km per jam dari Duku Tengah atau dari Jagapura menuju ke Surabaya bolak-balik cukup 1 jam karena melayune 900 km per jam. Lamun jenengan numpak ning dhuwur kereta sing tercepat gawean Jepang 900 km per jam kira-kira kawur napa mboten? Kawur napa kawur? Kawur komeng nembe numpak Jupiter CC 135 lambene ndowe. Gini apa betul? Barang Kanjeng Nabi numpak buruk tercepat dari segala kendaraan yang tercepat cukup sak depan mata anjing. Ora ucul awake, ora ucul klambine, bahkan sandale ora ucul. Ini menunjukkan bahwa Nabi Muhammad basyarun lakal basyar. Langsung Gusti Allah tahu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi didongakaken selamat ning Gusti Allah ora mandeg. Kanjeng Nabi kelingan jenengan kabeh sing hadir dalu niki sing pada gelem ibadah sing wong-wong insyaallah hadir dalu niki saleh kabeh. Kanjeng Nabi jawab assalamu alaina. Kanjeng Nabi sak keluargane wa ala ibadillahis sholihin. Jenengan kabeh sing hadir manakala salat asal jenengan sholih berarti dodongakna ning wong sing pada bae salih, terutama didongakaken dening Kanjeng Nabi. Asal jenengan salat berarti jenengan disebut ning wong-wong saleh sing nyebut sapa Kanjeng Nabi nyebut teng pundi teng ngersane Gusti Allah. Ngersane Gusti Allah. Iki berarti Kanjeng Nabi demen napa mboten kali panjenengan? Demen napa mboten? Demen. Karena saking indahnya dialog niki malaikat di luar Sidratul Muntaha bersaksi kepada Allah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lanjoge innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Pimpinan di kula lan panjenengan saya. Kula wis ngerti pimpinan ya kudu hormat, ya kudu rajin disebut nggih napa mboten? Kudu rajin maca kaping 4 Bu Pak nomor 4 huruf dal. Apa sih artinya dal? Ad-da'i ilallah. Kanjeng Nabi selalu ngajak eling marang Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngajak eling marang Gusti Allah, tapi ngajak ke Kanjeng Nabi dengan cara yang bagus. Amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Nikulah Kanjeng Nabi ngajak apik lawan perkara sing apik dengan akhlak yang baik. Nglarang sing ora apik juga dengan akhlak yang baik. Nikulah Kanjeng Nabi carane dakwah. Paham napa mboten, Bu? Paham ya, Bu ya? Jadi dakwah Kanjeng Nabi ngajak ke apik, ngelarang ya apik dengan akhlak. Sampai-sampai kaum Taif niki pernah didakwai Kanjeng Nabi ngajak mlebu Islam. Ternyata wong-wong Taif menolak dakwah Nabi Muhammad. Bahkan tidak hanya menolak, wong-wong Taif disamplongi nganggo kotoran ontak. Wong-wong Taif nyamplongi Kanjeng Nabi nganggo kotoran ontak. Sampai-sampai ora cuman kotoran ontak, batak keting melu kena ning Kanjeng Nabi. Sampai-sampai hatta kudiba
bidima'ihi nahlai. Sampai sandal kalian Kanjeng Nabi klopot getih. Kanjeng Nabi sampai ditawari malaikat sing jaga gunung, wahai Nabi Muhammad kekasihku, apa perlu gunung kita angkat tak tibakna ning wong-wong Thaif sing wis nolak dakwah panjenengan? Kanjeng Nabi jawab, sampun ora usah. Inni arju ayyukhrijallahu min aslabihim man yatawalla Allah embleyon. Ulangi maneh Allah sing kompak. Oh, Allah sing kompak ya Bu ya. Lo macam maning mau barzanjinen jenengan moni Allah deleng tangane kula obah moni Allah jam mandek sadurunge tangan kula mandek siap Bu. Insyaallah. Siap Pak. Ya. Coba tak tes. Inni arju ayyukhrijallahu min aslabihim man yatawalla Allah. Kada tutuk yang bangkana. Hotel kape selak ya Bu ya. Kanjeng Nabi ditawani apa perlu gunung kita tibak naning wong Uhud sing wis nolak dakwah jenengan sampai jenengan sandal lorone klopot getih. Kanjeng Nabi dawuh aja malaikat aja, sebab nyong selalu ngarep-ngarep muga-muga keturunan saking Thaif menjadi keturunan yang kelak beriman kepadaku. Terbukti detik ini karena Thaif pernah menetes darah baginda mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi daerah tersubur yang ada di sekitar Makkah Madinah. Thaif penyuplai buah, penyuplai sayur-sayuran. Teng riko saniki wonten kangkung, wonten bayem, wonten wortel, teng pundi ditandure teng Thaif. Karena Thaif negara yang barokah pernah menetes darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak wahai Kanjeng Nabi, tidak dengan anarkis. Jenengan aja ketipu zaman saiki akeh wong pirang-pirang model dakwah, tapi jenengan kudu cekelan karo ulama sing dakwah nganggo rahmat, nganggo akhlak, nganggo kebagusan, nganggo kebaikan. Gina pembadan, gina pembadan. Aja ketipu ning penampilan. Ana wong nganggone udang-udang klombine apik nemen, celanane cingkrang bathuke ireng. Orang sembahyang ya Allah ning pengimaman mati. Wong pada ngomong husnul khotimah, barang ditiliki jebule pan nyolong mik kesetrum. Gina apa mboten? Mulane jenengan hati-hati. Gina apa mboten? Nggih. Melu ulama, melu kiai nahdlatul ulama. Sing jelas nasab ilmune sambung marang Kanjeng Nabi Muhammad. Ngajak eling ummate, ngajak eling rakyate, ngajak eling kula lan panjenengan sami dakwah kelawan kebagusan, dakwah bil mau'izatil hasanah dengan tutur kata yang lembut. Gina pemboten? Nggih. Niki sing sae. Sebab wong ari dakwah lembut, pan gawa ati sing lembut. Wong ari atine lembut, gampang eling marang Gusti Allah. Atine tenang, atine bong Al-Qur'an dawuh ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Allah ala eling-eling bidzikrillah kelawan sebab eling marang Gusti Allah tatmainnul qulub. Atine jenengan dadi anteng gara-gara dicak eling karo Gusti Allah. Tapi ngajak elinge jelas dengan cara yang hikmah, cara yang bagus, cara yang baik sehingga duwe ati sing apik. Betul. Yai gemien mulang wong ki ora kudu langsung pinter, carane halus. Ya hayyu ya qayyum, durung bisa monine ya qayyuku ya qayyumu. Pan beli monine ya kayu kayumu, tapi fakta karena hatinya lembut sing ngajari lembut nyatane mempan kena kanggo lawan Belanda.
maca ya latif pengen sugi, bojone barang ngantuk, ya latifu ya ketipu, ya latifu ya ketipu, ya latifu ya ketipu, tapi sugi temenan. Sebab nganggo ati elinge, atine bongbong, atine tenang niki sing bagus. Mulane mangga sing hadir dalu niki muga-muga gara-gara gelem eling karo Kanjeng Nabi, eling karo Gusti Allah, wafate husnul khotimah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga-muga mati bisa ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Sebab niki kalimat sing sae, kalimat sing bagus. Kondisi jam pira iki? Jam pira, Bu? Jam 9. Jam koslet digawa ngaji kuwi jam 9. Jam 12 kurang 7 menit. Tapi ngomong saiki jam 9 ya muga-muga kula husnudzon saking senenge ngaji kali kula. Nggih napa mboten? Nggih. Ngomongnya jam 9. Biasa orang kalau sudah kadung cinta, tai kucing rasanya coklat. Tembelek kacang klitik. Nggih napa mboten? Niki saiki jam 12 kurang 7 menit kula ngaji teng pundi mawon cekelan HP sebab zaman saiki zaman HP. Beneran mau panitia ngubungi kula ya lagi cekelan HP. Saiki zaman HP. Hari kula wis gede, kula wis dewasa, jenengan ya pada baik. Cekelan HP mesti nggo bisnis. Kula cekelan HP nggo hubungan karo panitia. Putra-putrine jenengan hati-hati aja saiki mula cekelan HP bae bisa-bisa orang lain. Bisa-bisa ngajinya cukup ning HP. Wong ngaji ning HP jelas tersesat. Ngaji kudu ning ulama, kudu ning kiai madhep. Mien sairan ngaji Quran kudu madhep maring guru. Ditajwide kang bener kudu ditiru. Ngaji Quran jare amal kang utama, tapi malah dadi bala dadi germa. Ngaji Quran kudu madhep. Gini apa betul? Kulan yang putra putrinya aja di Jorflower cekelan HP. Buat zaman saiki zaman HP. Ustadznya nyekel HP, kiainya nyekel HP, terus lurahnya nyekel HP, sing sugih nyekel HP, sing melarat nyekel. Sampai zaman saiki anaknya tukang becak HP-ne 7. Sing loro bodol, sing 5 koslet. Tukang rujak ulet, tangan-tangan ulet, tangan kiwe cekelan HP nelpon anaknya sing ana ning Taipei. Tangan-tangan ulet, tangan kiwe cekelan HP nelpon anaknya sing ana ning Taiwan. Tangan-tangan ulet, tangan kiwe cekelan HP nelpon anaknya sing ana ning Thailand. Tangan-tangan ulet, tangan kiwe nelpon anaknya sing ana ning Tai. Karepe jenengan tai apa? Sampai nasi darian nyinggungnya penak. Hidup di abad modern, bekerja berat dan ringan, dibantu alat modern, sampailah kaki dan tangan, menggali dengan bulldozer, menghitung dengan komputer, tenaga manusia diganti robot dan mesin. Kemian macul sakit cukup nganggo bulldozer, kemian surat menyurat sakit cukup SMS-an. Zaman HP sampai pulau istighfar ora wis-wis ana wong luru suket ning sawah, luru wis suket ning sawah gawane HP. Kanggo ngubungi wedosen yen njaluk suket ketek ki apalang-alang. Guna pembadan? Nggih. Jenengan cekelan HP nggo bisnis, kula cekelan HP nggo hubungan karo panitia. Ngaji teng pundi mawon kula biasa hubungi lewat telepon, jemput lewat telepon, ACDC aku siap datang sendiri. Gini apa betul? Mau sampai dugi Pekalongan, sampai dugi Subang, sampai dugi Majenang, cukup SMS lewat HP. Kulo dugi teng lokasi, anjung lokasi lah ke pengajian, ya jalan-jalan ke tertemu. Zaman HP. Paling pol-polnya kadang belum nyekel HP, hubungnya nawang nelpon privat nomor kulo sampai ke derji nomornya siapa kita ora katon. Jam 3 bengi kulo kejebak macet di perjalanan. Akhirnya nawang nelpon privat nomor kulo sampai bingung tak angkat dalu-dalu. Halo niki sinten? Ternyata suaranya cewek. Yang ini aku kekasihmu yang dahulu. Oh ngundangnya yang berarti sayang dudu yang peyang dudu. Ya jelas istrine kulo. Sebab khawatir jam 3 bengi duwe sing lanang masih nom ngajine mana-mana khawatir buan kecangkul kalong wewe deh.
Akhirnya kula yang ngundangnya iyang ya kula ngabalik ngundangnya apik sebab kula manggile romantis. Istri kula nganggil kula sayang, kula manggil istri kula cinta. Alhamdulillah. Lah ning ibune kudu niru akhlake Kanjeng Nabi. Primen ngundang sing lanang Mas. Ireng geteng Mas. Ireng geteng duit ora duit Mas. Aja pundak duit Mas, ora duit jale dong. Sakit deling-eling balik mulut dan ngundang sing lanang Mas. Sebab akhlak Kanjeng Nabi ngundang istrine, ya Humairah. Siti Aisyah diundang ya Humairah, wahai perempuan yang kemerah-merahan pipinya. Siti Khadijah sesuai dengan gelarnya, dialah ibu yang pertama masuk Islam. Gue ngajari sahabat tata krama, ngundang istri tertuanya Siti Khadijah diundang dengan panggilan ya Ummal Mukminin, he ibune wong mukmin. Endah para sahabat ngundangin niku ya Amirul Mukminin, sahabat Umar sing ngundang Kanjeng niki orang nganggo aran, mulane jenengan padang kok balik ngaji sing lanang diundang Mas. Lanangnya protes mau nyungireng geteng wae kita diundangnya Mas. Jenengan jawab sing penak, entah mengapa sempatnya warna hitam aku suka, entah benda yang ku punya banyak yang hitam warnanya, denting hitam ibu lagu gue seneng teman, hitam lagu darahnya Mbok Kang Mas pokoknya jenengan ireng walaupun ireng yang yakin adine putih. Kula demen karo panjenengan. Kula kongkon kiyaine kongkon ustaze ngundang jenengan Mas. Pancen jenengan Mas sing sejati Mas temenan. Sebab jenengan bandule gede teman ya. Nggih napa mboten? Nggih. Iki ngundange Mas. Akhirnya kula kangen cinta. Oh jam 3 belum tidur. Istri kula jawab penak nemen teng telepon. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Jam 3 bengi istri kula ora bisa turu kelingan karo wajah kula sing persis kaya kucing garong. Alhamdulillah. Wis kucing garong alhamdulillah ngece. Niku ngundangnya sing bagus, akhlake Kanjeng Nabi. Kaitan karo dakwah niku undangan, jenengan ngundang sing lanang ya Mas. Kula ngundang bojone kula sayang, istri kula ngundang kula cinta, bisa diolak-walik. Sing penting ngajak ngundang kula AA. Sebab arena wong lanang diundang AA, kudu ngundang istrine Bapak deling-eling. Jadi yang paling penting nih ngajinya, gini apa badan? Koyonan mung bumbu. Nama Muhammad, anak artine. Pat mubasir. Nim pertama mubasir. Nyenengaken niki akhlake Kanjeng Nabi. Nomor loro hayatu ummatihi bihi. Umatnya pengen urip manfaat dunia akhirat, maka sing akeh nyebut namanya Kanjeng Nabi. Nomor 3 mim maliku ummatihi. Jadikaken Kanjeng Nabi sebagai pimpinan jenengan, pimpinan dunia akhirat. Primen carane salat 5 waktu aja diting, pengen oleh syafaat salat 5 waktu aja ditinggal. Sebab ning jerone salat niku kumpulan donga-donga waosan sing sae-sae napa malih ning jerone wonten kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dalam syahadat kita berarti terungkap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nikilah kula panjenengan sami cekel sing temenan, salat 5 waktu dijaga. Kaping terakhir Nabi Muhammad wonten huruf dal teng nama Muhammad. Artinya ad-da'i ilallah. Kanjeng Nabi ngajak eling marang Gusti Allah. Eling marang Gusti Allah. Siapapun dari umat Nabi Muhammad punya kewajiban dakwah. Kabeh duwe kewajiban dakwah. Apa sih dakwah? Ngajak wong maune ora apik dadi apik. Tapi carane sing halus. Duwe tangga durung gelem kudungan, jenengan carane primen tokokna kudung sing apik. Bu, engkok kon lamun nganggo kudung kayong rada ayu. Coba ge jajal, nyong gawa kaca. HP-ne nyong ya kena nggo ngaca, kok bisa selfie. Nggih napa mboten? Nggih. Aja duwe tangga durung kudungan nokokna kudung ya boro-boro ngalem ya beli langsung tuding raine potongan rika wis tuara kudungan geseng rumpeng neraka jahanam. Bener apa wedinan nggih napa mboten?
Niki padahal Islam ngajalaken rahmatan lil Alamin. Niki dakwah Kanjeng Nabi. Nama terkenal nomor loro Ahmad. Ahmad huruf anak papat. Jadi singaran kitab Daqaiqul Ahbar Syekh Abdul Rahim. Papat Ahmad deling-eling. Alif ngadeg, ha ruku, mim sujud, dal jagong. Ciri wong sing demen karo Nabi singarane Ahmad berarti kudu cekelan karo Ahmad. Nopo ngadeg, ruku, sujud, jagong. Salat 5 waktu. Dijaga sing temenan. Muga-muga sing hadir dalu niki ahli salat 5 waktu, ahli salat jamaah, putra-putrinya salih ugi salihah, terus berjuang didik putra-putrinya dalam ilmu agama sehingga menjadi generasi penerus para alim ulama Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma amin. Demikian dari saya awal sampai akhir, mohon maaf yang sebesar-besarnya.